gajoke kabul iki apik men lho. Tadi kalingan zaman dolanan biyen. Wah, padasan nih. Bani pura. Cobanan wudu. Jane bani meleh ngangge lemah. Oh, zaman biyen anggone lemah, Ndra. Tapi nek saiki gula model lemah kuwi angel. Niki pancen mboten ditutupi to. Ya engko tak gaweke sumpel. Zaman biyen cilikane jenengan nggih ngiseni padasan ngeten iki. Iya. Aku, Omu Bandi, terus Supri, terus Kadir, terus si meneh. Oh, anu, Pak Demu Bokang. Si meneh iki kabul. Kowe ki mbok melu ngangsu kene lho. Lah wong aku wis ngangsu kok. Alah ngangsu apa? Wong kowe ket mau karo Bogang dolanan serampangan kok. Kang, dang disuntak abot lho. Lah koyo ngene kok ya abot to prek-prek. Lah kowe urek kok. Iki sing jenenge Supri, Ndra. Ki wong iki cendhek cilik, ipel-ipel ngono, nyenengke tenan. Kuwi iki gregetke kok. Guyu ora tatanane jane ngopo to, Pi? Kuwi lho, tontonan anakmu kuwi lho. Nah, ngono. Kopi nendi pesen ngono ya suwene ra umum. Nyalik. Oke. Weh. Wong iki karepe piye to ki? Apa? Ha iki sendal kok mbok iris-iris ngono kuwi karepmu piye to, Lek? Lho, lah nek masalah apa karo sandal iki? Lah wong kuwi sendale sih dienggo lho. Lah sing arep nganggo sandal ki wotok ki ya sapa lho? Torone iki ndak moe aku nemu nang ngisor talak ngono kuwi. Kalau sawangan kalau. Kuwi sendal tengene. Iki sendalku ngerti ra? Aku ndak mau nemu nang kono to nang ngisor talak kuwi kok. Rong mau tak nggo balang pitik kok. Anggap bae kowe kena karma karo pitik. Ah mergone kowe iki seneng buli pitik kok. Wah, jalan lancar iki. Dra, Pandra. Loh, iya tadi. Sumpelnya tadi. Sandal to niku. Loh, iya. Andal bekas iki, wong kreatif ya sing ngene iki. Sandal sing bekas bermanfaat. Mosok ke sandal bekas to. Kuwi sandal bekas. Kuwi ndak mau nemu nang ngisor talok. Kuwi ketoke bekase wong edan. Aduh. Wis jadi sopo to kek? Tapi biantere ra wong tuh bareng. Aku iki murid paling disayang dhewe karo Mbah Yai Indra. Kajaba aku iki pinter maca aksara Arab. Aku iki paling manutan. Napa nggih to? Zaman biyen sing paling gembeng
iki Pak Demu Bogang. Terus karo sing iki, sing beling iki kabul. Nek sing paling pinter sampean. Ora mung pinter tok, Ndra. Papimu iki paling manut. Dikongkon apa wae ora dadak alasan. Yo papimu iki. Apa nggih? Guyumu ajak ra ngandel no. Lah nek kowe ra ngandel, takono Pak Demu Bogang utawa Om Bandi. Bun, Weh, enggak Om. weh, janur gunung iki. Wah, ngepasi meneh iki. Wah. Saka ngendi ndi? Saka rembukan karo Pak Yusuf karo Pak Kliwon. Oh, Om. Zaman biyen niku cilikane papi napa paling pinter, paling sregep, tur paling menengan to, Om? cilikane bapakmu kuwi ora paling pinter, Ndra. Ning paling romantis. Aja cerita-cerita babakan kuwi. Senengane om dadak buka wati lho. Sadaqallahul azim. Engko maghrib do jamaah ya. Mbah. Bareng Mbak Yai. Ya. Sandalku neng dia. Apa, Nduk? Ki Mbah sandalku lo tenan. Kowe ngerti ora, Dul? Wah, mboten ku, Mbah. Cah. Rene sik. Ana sing roh sandale Surti apa ora? Oh, aku ora ngerti. Aku ya ora ngerti ya. Aku ya ora weruh. Aku ora ngerti. Walah. Wis, Lihat. Sandalmu ki rak sing rupane biru kae to, Nduk? Nggih, Mbah. Ini wae. Saiki mantuk sik, sesuk tak tumbaske sandal sing anyar. Ya. Nggih, Mbah. Kana mantuk sik kana. Go Mbak Yai. Ya. Ya Surti. Po. Kowe ame ngece aku to. Nek aku ora nganggo sendal. Ya, sandalku gonen, Dik. Ya pekewah no. Tak kandhani, Dik. Yang kono kuwi akeh rine lho. Kok nek kecocok ri, kowe ora nganggo sandal, loro lho, Dik. Lah nek aku sandalan kowe ora sandalan. Kok nek iki kecocok ri piye? Oh, tenang. Sikile cah lanang kuwi luwih kandel timbang sikile cah wedok. Wis, Dang. Nggo, Dik. Tenan. Yo. Dan ya. Aduh, Apa? Kecocok ri. tenang. Sikile cah lanang kuwi luwih kandel timbang sikile cah wedok. Kowe iki aja kan cerita-cerita babakan kuwi ya ngeyel to. Ndi aku ya sing isin to. romantisme serandal. Aja cerita kuwi to ndi. Kok nek krungu mamine Pandra, kok wong iki slengat-lengot. Aku sing repot. Alah, boten napa-napa deng Om. Om Mami boten ten ngomah. Oh, ya wis, tak lanjutke ya. Iki rak sandalmu sing ilang to, Nduk? Nya. Nggih, Mbah, matur nuwun nggih, Mbah. Iki mau ketemu ning cedhak sumur kono. Lah kuwi sandal sing mbok nggo kuwi sandale sapa? Kok gedhe men. Iki sandale Kang Dul, Mbah. Sandale Dul. Kok iso mbok nggo? Dek wingi pas mantuk kula disilihi, Mbah. Lah kuwi sandale sapa, Dul? Niki sandale bapak, Mbah.
Niki Kang sandal tak balik ke. Sandalku wis ketemu kok. Loh, mbok rasah dibalik nih. Ben nyatu karo sikilmu. Ya pakai wono aku. Bocah. Serandal. Wes, rasa cerita meneh. Marai teringat kenangan lho. Ya wis, apa dhisik ya Mas ya? Ya, Indra. Hati-hati. Ora apa-apa no, demi Dek Surti ya. Demi Dek Surti piye? Nek iki yo kena demi Dek Supri. Surti sapa? Lan konco